Wes. Ya. Lu becange. Ah, selamat malam, Mas. Alhamdulillah. Dalu punika saged kepanggih sowan wonten dalemipun Bapa Sardiyono Ibu Maryatin. Kanthi manggih kawilujengan boten wonten alangan setunggal punapa. Amin. Panjenengan kados pundi kabaripun? Waras rodok umat asam uratin. Ah. Amin. Amin diparingi asmurat. Dalem menika jan luar biasa sangat kathah para tamu ingkang kepareng rawuh komplit. Lha ngenteni Mas Percil karo Mas Yudo iki wis kat. Wah, luar biasa nyambut gawe ning ngaglik. Ngaglik, Dik. Tuku pitik dipakani jamur. Apa, Dik? Wong sak ngaglik kabeh panjang umur. Amin. Tuku pitik dipakani roti. Abu, wong sak ngaglik banyak rezeki. Amin. Tuku pitik neng tengah sawah. Wong sak ngaglik kabeh barokah. Amin. Tuku pitik. Pon duwe duwe. Kok gak gak oleh ya larang duwe duwe. Pon duwe jaluk pitik. Poin to. Jaluk nek ngene Pak Bos ora ya Allah. Angge tapi pitik jenengan. Okah ngono. Ya tuku ta pokoke. Tuku pitik. Warna ireng mung sak ngaglik tak dongane meteng bareng. Alah. Jangkrik, jangkrik. Donga ki mbah yo sing apik. Donga kok. Jenengan Mbok Menawi iki lho pinter. Tuku pitik jajal ya. Tuku pitik. Nggih. Ning pasar Kluweng terus arene. Terus wong sak ngaglik ya. Rezekine teko bareng. Amin. Bose pintere. Sakniki dados julukan beras jenengan. Mangga. Jagat beras. Alhamdulillah. Teng daleme Pak Sardiyono Ibu Maryatin. Pak Sardiyono Ibu Maryatin. Netepi darmaning sepuh, nggih. Netepi darmane wong tuwa. Kok iso? Mula kramakaken ingkang putra panjenenganipun Mas Bambang Ferrinanto sampun kepareng boyong putri putri boyongan micil saking Sumberjo Mbak Ana Indrawati. Oh alah Bambang. Didongakne muga-muga dadi apa ki keluarga sing sakinah mawaddah lan barohmah atut runtut rerentengan kaken-kaken ninen-ninen langgeng anggenya bebrayan. Enggal pikantuk momongan sing putra soleh sing putri solehah migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Beh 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 nulise rong polio dongamu iki. Lan donga iki ya kudu jangkep kudu apik ndongakno manten kok. Lah nek kowe ndongakno manten piye? Sementing ndang meteng nek ya wis. Lah lah. Lah piye lho ndongakne piye-piye wong golekane ya turunane lho ya. Ndang meteng. Lah piye ta? Lah piye lak mundungane kakean ngono iki lara ndek. Lah ya atut runtut rerentengan dadi keluarga sing sakinah mawaddah warohmah.
kuwi kaya mimilan mintuna. Engko jurusane ya kuwi ngono. Lah iya jurusane tetepe padha karo aku karo pemikiran karo apa? Ndang meteng kuwi lho cukup. Siji ndang meteng sing loro. Urip. Hah? Urip no, kok iso urip lho? Lah iya wong nomor siji malah urip, nomor loro ki ndang meteng nek cara aku. Nek lah urip. Dadi nek gak urip gak iso meteng. Lan diroh kowe lara urip terus meteng opo enek? Bocah kok kocok to bocah iki. Uang iso meteng urip sik. Angger urip mesti iso meteng. Mosok. Lho iya lek delokan ke batange kok ya iso meteng ning jero anu ke. Kabeh. Lah bademu ke urip kok gak meteng. Eh, endi ademu? Lah lanang mbok kon meteng. Ya cok tenan gimana? Sing pertama ki urip terus akhire duwe keturunan kuwi penting, Mas. Urip meteng. Iya. Lah bar meteng. Lho bar meteng terus kudune iso ngudi nang nuwun sewu cara bapak sapa jenenge? Lambung kok bapak Samalakanta iki aduh Sardiyono iki Pak Sardiyono kan garwane roh prawe Pak Sardiyono bojone sapa? Ora ngerti ta? Ora ngerti kowe takon aku. Sapa garwane Pak Sardiyono? Sapa Bu? Kuwi ngono Bu Sardiyono. Lah alah yo kabeh yo ngerti nak ngono. Jenenge iki lho Mas masuk. Lah sapa sing roh kok? Lho yo ora ono yo kudune takon awake dhewe ning kene iki adoh-adoh ditekak ning kene iki kok malah Sardi Pak Sar Pak Sar Mariyatin. Bu Mariyatin. Paribasan iso dadi gandengan. Sampai oh dadi Mas Bambang karo garwane iso dadi trek. Lho, piye to bocah iki nerak. Lah gandengan maksude iso gandeng renteng-renteng kaya mimi lan mintuna. Dadi ngalor ngidul kudu gandengan renteng-renteng. Oh, kelet-kelet. Gegere kae ilim no. Angel rem to mung karo carsita iki. Maksude manten lanang karo manten wedok iki lho, Mas, kudune resik. Oh, kon kungkum ning kali, goblok. Hukum ning kali kosokan ya tau terus dikai sabun. Ya ampun, bocah iki. Kok sampeyan omong to, Den? Kok omong to? Pripun? Aja nggo gandengan yudo, tak omong to. Lah iya kok uang to. Lah iki to iki lepung. Maksude manten lanang karo manten. Ngapane manten lanang? Ngene lho. Wah, ya ampun, ngene lho. Maksude manten lanang karo manten wedok kudu iso golek beras dhewe. Oh, anu ning nggo prapatan dadi nggo bathok. Ya malah nggo wong pejang. Jajal kowe ngomong kene kono. Wong kok gak apa ya pokoke dadi manten. Iki Mas Bambang karo garwane iki pokoke cukup ngene iki wae rumah tanggane sukses. Awet apa to? Panjenengane Bapak Sardiyono. Sardiyono ki anggone mrajakne putra nimbali bucange para waranggana komplit kabeh iki. Iki karena hasil kesuksesan dari Pak Mardiono, Pak Sardiyono, dan sukses itu diawali dengan kerja keras. Loh, aduh men nomor gawe ning keras ning kene enak lho. Nyapo larane Kediri sanepo cil, sanepo cil. Paribasane ngono lho, Dik. Dadi nganti direwangi sirah dienggo sikil-sikil dienggo sirah iki kanggo anak. Wah, akurbat berarti termasukan sirah go sikil-sikil go sirah. Bongko ora tak walik wis saiki yo. Maksude iki lek nyambut gawe direwangi adus kringet kecut lho, Dik. Mau ngaduh sebanyu sarat-sarat yang buritan ngaduh sekarang keringet tidak jadi kocul apa biaya gue ini ngaduh sekarang banyu rana ngaduh sekarang keringet tidak jadi penjenengan ini nak nyambut gawe orang ngerti awan orang ngerti bengi lah malah ngelone picek tuh gue ini ini paribasan lah gue aku yang ngomong gue yangnya loh ya paribasan gue yangnya loh ya paribasan gue lah gue ngomong nih Pak Sardiyono ini nyambut gawe direwangi mati-matian ini lho. Loh, wong sik seger malah dipateni beda bos. Ngene iki piye to? Sing iki ora ngerti waktu, awan yo ora nganggo leren, bumi yo ora leren. Sing ngerti semu to, Cil, sing kok. Ayo ngerti dijak. Ora ngerti piye. Paribasan. Awan ki yo ora leren, kuwi jenenge mati-matian to. Loh, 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 urip koyo ngono malah dipate-patene. Iki malah yo dosa pindho iki. Ngene lho, Dek. Maksude nek nyambut gawe iki anu membanting tulang. Alah, alah yo linu kabeh to tulang dibanting iki. Wong megae nyetir penak nyopir sembarang iso kok ya wangel to sik. Omongan gak ngucek. Piye piye. Jane sing goblok kowe bakut to kicet. Kowe wis tau ning jembatan Brantas anu ngucang. Ngucang. Oh. Nate. Eh? Nate. Sik sik malu aku ora tak ancep-ancep ning kono kowe. Leh. Nggih mboten ngoten lak jenengan ngertos ngeten iki terus megawene pripun. Lah teko si sanu kuwi to. Ora, aku teko sampean pokoke. Gelem ra gelem tak tekoni pokoke. Gah aku teko kancaku. Ini tak omongi to. Pak Sardiyono kuwi ya. Biyen ki lae lara-lara ngerti Mas. Lho, iya to malah diloro-lorone to iki malan. Iki ya angel iki ya. Ngene lho, ngene lho. Sampeyan iki piye to? Mosek seger kok diloro-lorone lho.
Ayo jajal. Beliau itu sukses karena kerja keras. Lah iya megawe ning kene penak nyapa ning keras Kediri pro ya do. Ku ning kene penak. Diriwangi sirah dienggo sikil-sikil dienggo sirah ki kanggo akorbat goblok kuwi bakul jamu lho akorbat lho sirah nggih sikil-sikil nggih sirah. Nganti kaya adus kringe kecut. Ya iki diomongi si aneh to. Angel kuwi. Ora ngerti awan, ora ngerti bengi lho. PC kuwi. Pecire wangi antek klesot antek gulung-gulung setruk kok piye kok klesot-klesot iki wangel bas iki amel pancen ta jajal sampean iso ora jelas nalika semono ya nalika semono Pak Sardiono kuwi ya jenenge wong babat ngerti wong lho berarti sang warit ngarit berarti lak babat pakai sang besangit aku pakai sang tak sedadak to suwi dawur kan pakai sang besangit iso iso dadi jaman semono panjenengane oleh babat deh puluhan tahun dadi saiki oleh ngunduh lere koso duwe rasa nikmat mupangat iki kenikmatane iki ditanjake keluargane karone karo nggih ngopeni awake dhewe kanggo menghibur warga masyarakat lek ngene lho aku ngerti wah jenengan kok saged jelasne cento jenengan kok saged ngoten lah ya piye berarti Pak Sardiono berarti piye wonge Pak Sardiono iki pokoke ya wis ngene iki wis ya wis cukup kerjane ki lho piye lah nyapa wis pokoke didelok ngono lek ya wis to nyapa teko kerjane bareng lho ndagel penak ndelok kerjane wong lho nyapa ya wis pokoke ngene iki lah ya dek iki kerja keras dik lah salah kerjane ning kene ora usah ning keras banting tulang nyapa dibantingi tulangi keju kabeh wis pokoke ya ngene iki gelem ngene iki ra gelem ya wis oh ya angel to kowe iki rasaku dalem nggih ora usah bahas perkara kuwi nggih nggih pripun nek saka rumah sama mbiji gede percil di rumah saku apik to Pak serampat doh aduh aku ora mau anu serampat wong ngendeg-gendeg ra iso lho iki ngendeg-gendeg ra iso piye to kowe aku iki pencipta joget Banyuwangi aku lho sing tapi jogetmu iki urung apik lah kok rumah saku ya apik rumah saku lah ala sampean iku masa ta krungon sampean juragan beras teko joget bareng nyapu lah kaya menikmati kaya mengamati to anu del piye to wong joget niku kaya Mas Percil niki joget sing tanpa patokan tanpa paugeran. Dadi munggumu ngene urung masuk. Urang pas. Dadi wong joget niku patokane enten 3. Pamane coba-coba digambar. Wiraga, Wirama, Wirasa. Contone contone. Pamane beda contone kula iki tanjake iki ngene iki. Ha tanjake iki niki. Ngene iki ulat-ulat, ngene iki tawing, pacak gulu. Lho, kudu iso awak. Lah kowe ngene nyapa kowe? Kena telak opo sikilmu iso ngene. Iki jenenge tanjak. Lha nyapa sikile kok ngene ya? Ngene terus aku jangkane kudu ngene. Lho, ngene lho iki ngene. Ha. Pamane ya, pamane, pamane. Ha. Si tanjak. Tanjak terus tanjak. Gebek gejuk lumaksana tanjak. Lho iki lho. Gebek gejuk lumaksana tanjak. Iki patokan juga. Lah ndak kowe. Lah alah alah. Tanjak Allah gebek Allah gejuk lumaksana tanjak Allah gejuk tanjak Allah gebek Allah gejuk lumaksana tanjak sik ana gandeng aneh cil juga sik urutan ana abis iki ana urutan lah niki bener apa ya ora mudeng sing rada mudeng tak gawe kata-kata biasa samane samane ya masuk dibuka dijunjung Allah dibuka masuk dibuka dijunjung dibuka sopra aja kenangi lah jenenge masuk ada aduh ngene lho ngene lho ngene lho ngene sopo ha sing kok elone sopo masuk ki ngene dibuka ki nek dibukae biakne ya dijunjung diangkat ha diguakne sebelakne gua lah karo nyeblak sampur. Lah. Jabal. Mbok menawa ditanggapan ning Jawa Tengah kan penak lho. Iso kowe. Soale Jawa Tengah ya larang. Mas. Masuk emang bae ngene. Gelo masuk iki lho, blok. Lho masuk iki lho kok wangel mandar to. Lho aku sih tak sepuh. Mangkel to. Saiki rapi karo Deni lho malah wangel dia omong. Mas, ngene apa ngene lho masuk iki lho ngene lho. Masuk dibuka dijunjung di gua. Teblakne iki karo di gua. Gua. Ya iki di gua. Gua. Masuk sih masuk dibuka dijunjung di gua.
dibukak dicunjung dikuak. Iso nek iso terusane terusane opo ana wis dibuak rada kemayu dadi cisawang saka ngarep ketok apik rada gayan mas dibukak dicunjung dikuak mas dibukak dicunjung dikuak tulung tangde tulitang dineng tak tuncut tuncut. Oh ya dah ini ora omong lah nek ngene iki dadi nganggo tulung tande tulitang dineng tang tak tungcut tungcut wis enak dong salah ya atas sih bos atas sih dak kudane sing apik dak kudane solo aku ndak wedi ngono lho dodone buka mlaku etek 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 dek dek ora penak dodo buka sing rada kemayu eh lambe ngisor cokot iki kakean goblok sithik ae lho. Mripate sing tengen parak nengen. Sing kiwa parak nang kiwa. PC no goblok kamu ya nek empat kepang. Sawang saka ngarep lho ben ketok blalak-blalak wong nek goblok nek dikandani. Masuk dibuka dicunjung dibuak. Masuk dibuka dicunjung dibuak. Tulung tang de tulitang dingeng tang tak masuk dibuka. Rong junjung dibuak. Masuk dibuka dicunjung dikuak tulung tang de tulitang dingeng tang tak masuk dibuka urung junjung dikuak masuk dibuka dicunjung dikuak tulung tang de tulitang dingeng tang tak masuk ngene ne lho sowi kenteni tungcrute anak dhewe engko dibone kuwi anak dhewe ngono kuwi gawe ketok kenong gong iku dipasoke urung dibogong njaluk tungcrut cengkal ngawur kuwi cengkal arep njaluk sing dhewe aku manut ngene ne tok el bagian di tungcrut tungcrut aduh ido aduh ido tulung tang de tuli tang dingeng tang tak tungcrut tungcrut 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 eh aku sowi lah tamu ngono gede berang-berang dino disapeh kok aku bolak-balik mbok tungcrut orang yang ngono ancene nuwun sewu jenengan ngoten niku teng mriki jam pinten bos lha aku sore jejer jejer menan nggih aku kok dalang sing sregep duki ngriya pundi dia mriki napa mriki iki dalang sregep dik jam setengah papat yang masang tirop masang ngaten dalang nurane sing ngusungi debok pirang iki ora tapi dalang Kianto, iki jane wong kundang kalau kok itu. Awe dhewe matur nuwun banget. Awake dhewe iki nempel kamu tene panjenengane. Lah iki lho, awake saka panjenengane Kianto Sabdo Carita, Balapan Kota Blitar nomor telepon 0342809707. Masih bersama Nyu Palapa. Lah lah. Lepas. Kianto kok nyumpah apa? Kianto. Aku kira bakal orang kurang kenyang. Lah aku wis pun jalo piros dah kenyang. Enggak enggak lah jenengan. Sing tanggal sedikit kau malu sopot. Tanggal sih tidak sama laku. Mbak betul sakit. Jenengan temu juga. Lah semak kercampur sari. Kau tak kau campur. Mah aku mah campur sari. Jadi aku sih dia pernah nanya campur. Ngapa toh? Lu orang gemangan. No semua dino kaliran. Tanggal pinten toh? Tanggal selikur toh? Sakit sakit nih gumpun sakit sakit. Kau jangan lo. Alah, kau jangan lo. Begini senengannya nyapa toh? Di toh ada tanggapan liang nih. Alah, pokoknya dibuat lo kene. Heh, kau mesti kaca 500. Ya wes melok kono aja neng ngono. Kalau kunyarni baik tidak ngono loh jani. Ribet lah. Pelawak sih butuh ngeregani baik kok ngeregani tuh baik. Oh tapi tenan, nek kula kali Mas Percil iki nyuwun pangapunten kok mboten kok awak iki narjet utawa mbanrol mboten ning nawahi tu kula kali Mas Percil bismillah melangkah saka omah iki golek paseduluran silaturahmi ngraketne kekadangan ayo ngono ta Cik ora lha nek dhuwit yo bosok no kowe iki yo enek iki lha carane Cik awak dhe jaga image lho image imet orane image aja ngancane lho dadi nuwun pangapunten Bapak Ibu sedaya menika namung guyon guyon pari kena dadi Mas Percil menika mboten semata-mata golek dhuwit tapi nyambung silaturahmi golek paseduluran dek dadi nuwun pangapunten lho Pak mengke badhe mandhap mriki ampun sah dipun sukani amplop dek bensine sapa sing bayar Dek, ben rada anu lho dadi golek paseduluran. Ngraketne paseduluran, ngraketne kekadangan. Mboten semata-mata golek dulek tapi golek paseduluran. Dadi Mas Percil lek kon milih antarane dulur karo dhuwit, Mas Percil milih dhuwit.
Ya awakmu mosok mangan dulur. Mangan melok dulur. Nek karo yudha ki bener. Bener kula niki. Dulur karo dhuwit mangga abot dulur, ning dulur sing ngewahi dhuwit. Lah. Jeneng gak ngerti. Dhuwit kuwi kadang iso sok mutusne pas seduluran, iso geseh karo dulur gara-gara dhuwit, geseh karo kanca gara-gara dhuwit, rebusan warisan gara-gara dhuwit. Tapi nek dulure akeh, iki penak. Kok iso dulure akeh terus penak. Pamane banmu bocor. Bocor. Tulungi karo wong pergamane awake dhewe liwat balapan. Balapan kok weteng rasa luwe. Luwe. Wis langsung mlebu teng dene Kiyanto Sabda Carita. Mlebu bleng. Wis jeng rawuh Mas Wanto. Wo, wah lha iki kuplok kok kulkas to. Sedulur. Bojomu ngono terus to? Kok lo kulkas. Nyenyak iki julungmu. Nggih. Kuwi dudu kulkas goblok. Kuwi dudu kulkas. Kuwi kupluk gaya kamar mandi. Kuwi dadi jero nek jeding WC bareng. Alah kleru kabeh. Lah jasa ndak arep. Lah kuwi biyen pengendang kok. Lah anake kupluk kancane ciri-ciri ngono enggak ngerti ta? Sebabe napa? Sing kene ben jero bojone sing ngetane won kayak ning kene. Oh. Terus sampe bisa disus. Sampe kancane bojomu disus. Wong lanang iki akale akeh. Kok iso, Dik? Pokoke nek wong wedok iki ya tetep kalah akal karo wong lanang. Lah kok iso akal-akal lho wedok malah pinter-pinteri wong. Lah ya pinter wong lanang. Lah kok iso pinter wong. Yogae lah kuwi nang bedhek paling. Apa bayaran 200 paling. Sing dikene sing wedok mesti 150. Lah kok 150 piro dilendi? Kan endi? Slempit nek kupluk, sok dilene nang usus-usus. Sok nang ngisor bantal lho, ngantek lho dirubung rayap bareng duwe lho. Sangke oke duit. Sangke oke duit. Tapi lak nuwun sewu lak bose niku mboten. Oh wong jujur. Wong jujur tan liyane ngene iki wis ora enek. Tenan Mas Abdi. Awakmu kan disro dhewe. Saestu. Posisiku saiki kan disro dhewe. Siap-siap. Kulo aku ndek enak mampir to. Mampir ning omah balapan. Balapan. Yo mongono. Nggih kula kandhani Bos. Jadi mampir mak bleng. Isu-isu kan biasae lak wong mertamu oh yo rasa luwe aku tapi rasa luwe jane. Anu asalamualaikum. Waalaikumsalam kondile ngene kan. Sarane ngono sae. Mesti ngono kuwi karo ana tangane karo ning kursi karo ini. Kondi we ngono kene. Iki ya iki. Omongane yo to. Nggih nggih. Mari ngono aku mlebu bleng. Mari ngono terus anu mantun dugi Blitar Pak anu mantun wayangan ringitan. Luwe to. Nggih. Ya tuku ning jopo kono. Heh, akhire tuku karo kowe. Eh ora, tuku dhewe. Tuku. Tapi dhuwite kono. Ora. Lah dhuwite sapa? Tutne kok mburine. Oh alah. Tutne aku mlaku ning ngarepane kan nek warung. Aku lungguh temlek. Nggih kula omong. Bose yo meneng lawang tok. Ngene iki tok. Jiko ono lho mangan ngono. Nggih, aku yo ngono. Wedi awakmu anak buah. Wedi anak buah biasa yo melok. Juragane kono. Ngono karo ngene. Ya lawe kono jiko ngono. Aku apa jiko iwak. Lho, ulam niku lho Bu, aja ulam, aja pitik, ngono iki. Kolesterol. Kolesterol jane. Terus ora wani to, Dik. Anu iwak sapi mau rendang kok malah sapi. Darah tinggi. Darah tinggi. Ngono. Ya arep ya. Arepku yo. Elekne kesehatan. Luwe sing ngendhek aku muni, anu ndok mawon, ndok gatelno kowe kok ngono. Nih, oh dipenging ya apik berarti. Lah mame napa to Pak? Ya cukup pecel karo tempe, ngono terus. Aku ya mangan pecel karo tempe. Cukup pecel karo tempe ya tak mam. Terus jiran mboten dahar to Pak? Wah ora to, penting anak buah warek aku wis marem. Mari bar bayar apine bayar aku kan ngalih omongane piye. Nggih. Anu dadi sisi karo sesuk ya. Ya iki. Aduh. Ya iki. Kowe lali ya, Jel? Ya apa? Masalah aku ya jombok mau cacah ya iki berarti pecel karo tempe emang ya utang toh tiba karo tempe karo kopi siji muni nih jadi siji karo sesok ya mau nungguin aku ya kabe kok karo sesok lho woy sesok bayar lho sok kita ngomong itu berarti aja nganti kurungu konco seniman ini malah ngomong nih batan batan weki jenengnya orang iso mikul duur mendem jeruk kok weki bodoh karo ngungkar-ngungkar wadine Pak Yanto orang-orang wongnya sebagai teman sebagai sahabat karepi apapun yang terjadi kudu iso nutupi lho tak tutupi ya mas buat tutupi apa ya tak tutupi godong lumbu ning ketoro akhirnya tetep jeblok neh nuwun sewu lho niki teng daleme bapa Pak Sardio kula niku sampun saestu
sampun dilunasi lho to iki. Karep Pak Sardiono. Pak Sardiono iki mosok dilunasi. Tenang. Kowe matur nuwun sing ngaturi panjenengan Pak anu Bapak Kepala Desa. Nggih, Pak Kepala Desa. Sampun lunas kula sampun matur. Nggih, matur nuwun Bapak Kepala Desa awet menawa jangkrik. Sapa ta? Ganti nang genset. Lah lek wis lunas kowe muni ngene. Bapak Kepala Desa. Desa. Matur nuwun sangat sampun dipun lunasi. Ya. Alhamdulillah nek nggo DP sepeda motor ya, Dik. Ora ya, Dik. Awakmu ya roh sepeda motor bareng ya roh. Ya ngerti ta? Dik, nanti tuku sepeda motor. Tuku sepeda motor. Jenengan nanti tuku anu sepeda motor jenengan niku napa, Bas? Anu bit tahun 2012. Bit tahun 2012. Kowe roh tak bedhek tak roh tak. Apa ndang ya roh? Apa menis sepeda motor kok kulon. Heeh. Mlayune ngetan. Iya. Mak wes pianter. Angine ning ndi? Ning Guri. Nyangine ning Guri sepeda motor kowe ten larake kulon to. Berarti ra roh sepeda, berarti tak tuku sepeda kowe. Lu tau goblok. Apa menis sepeda motor kok etan ngene. Iya. Kok etan mlaku ngulon. Mak wes angine ning ndi? Ning etan. Lah ya tau ora tau. Berarti ra duwe pedah kowe ketan. Ning ngarep. Lah nyapo angine ngarep kuwi lho. Ning iringan. Apa enak angin iringan mlakune ngene lho pedahe. Ya ora iso. Sepeda motor saka etan mlayu mengulon. Angine ning ndi? Ning ban no. Angine ning ban. Kok iso ning ban? Lah iya angine ning ban jajal lak bane ra mboke angin mlaku mulak ngene mau ngalon tok. Ora iso banter. Angine iki ning ban. Berarti kowe ora tau tuku pedah. Ora tau kuwi omong. Sik, sik. Ngomong-ngomong masalah sepeda motor anyar. Yeah, iki kan mantene ya manten anyar. Manten anyar. Apa bedane motor anyar karo manten anyar? Lho lak piye to kowe iki takonmu iki beda. Kocok kowe beda takon kok. Kudu apa bedane manten anyar karo sepeda motor? Lah manten anyar iki mesti ning kuade lak. Sepeda motor anyar iki mesti ning kelincipen lambemu kelincipen iki. Kemeruh, kemeruh. Umpamane. Dadi lak pemboro kari basa. Ancane lu ngomong bareng manten anyar ki mesti ning kuwat. Ora iso. Diijabe ora iso. Menungso karo mesin ora iso. Apa bedane manten anyar karo sepeda motor anyar? Sepeda motor anyar. Carane nganggo kita ditumpaki mak pelat. Diselah. Motor mlayu mak weng. Enek bolongan diinggati. Sepeda motor. Sepeda motor anyar. Manten anyar, Dik. Nek motor anyar motor ditumpaki mak pelat motor neng motor mlayu ber enek bolongan to langsung e diinggati mak slewot kuwi masalahe motor anyar kuwi motor anyar wedi nek lecet lak manten anyar beda karo motor anyar oh iya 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 motor anyar wae motor anyar ya ditumpaki mak pelat mlaku to enek bolongan langsung e diinggati mak slewot kuwi lak motor anyar lak manten anyar beda karo motor anyar, Dik. Lah, lah, ketau kok mung beda. Lah saiki lak paribasan kowe iki momone manten anyar ngene. Ya wis. Apa bedane bal-balan karo manten anyar? Alah nek bal-balan olahraga, nek manten anyar iki adat kowe pernikahan. Ya dudu. Ndalat kowe roh ora bedane wis dudu kowe. Manten anyar ngene iki nek bal-balan olahraga. Saya kelaru-kelaru. Apa bedane? Lak bal-balan. Bal digiring ngalor ngidul ngetan ngulon plewayon sih gitu. Lak wis gol mlebu bleng agek rangkul-rangkulan ambung-ambungan kuwi bal-balan. Nenek manten anyar. Dadi lak bal-balan ki bal iki digowiring sik to. Rawana rawene. Lak wis blung gol agek rangkul-rangkulan ambung-ambungan kuwi bal-balan. Apa ya nek manten anyar. Dadi bal iki digiring sik lak bal-balan iki mesti ngene. Nglek wis gol. Gol wis mlebu. Gol rangkul-rangkulan ambung-ambungan kuwi bal-balan. Nenek manten anyar. Dadi bal iki digiring sik. Wong kowe yo nesu pengayone. Lah saiki weruh. Oh, napa? Manten anyar. Manten wedok. Napa? Sesuk-esuk nek adus sing dikosok ya panes. Mesthi wajahe sebab salah hari. Salah. Lho manten anyar. Sesuk nek adus sing dikosok ya panes. Anu wajahe utawa tangane, tangane. Salah, salah. Sebab ada wedak. Dadi sak bisa. Ora iso. Bokonge. Alah ora iso. Lah apane manten anyar wedok ki lek adus sing diraupi anu sing di kosoki. Kosoki ya panes sik. Napa ndak mikir manten wedok adus bareng? Nyapo mikir ngono iki. Wong jagel penak kok mikir mantep adus bareng. Lha kowe tak basi dikosoki bokonge sik batangane sik arep nyapo kowe. Ora nyapo-nyapo. Lah iya nek lek nyapo kowe takokmu ngono mau. Ya kancane ya bingung kok. Nyapo mikir ngono bareng nyapo. Penak mikir dalang karo bakul beras penak mas. Lah ya ora ngono bos jenengan kok wonten-wonten mawon. Mbok bilih kula niki manjane Pak Sardiono ngersake caping gunung dhisik aja nganti anu. Oh nggih, sinten nggih? Tuan rumah iki ngersake Mbak Retno. Sinten sinten? Retno.
macan lu joyo lu. Lan murabi kok ben telu kuwi tenduk ndok jalan ndok wis leren ana ndok. Kala lowan Pak Yanto ya ra jane Pak Yanto. Upama bojoku kuwi ndak meninggal dunia, ndak mungkin rabi ndak. Ora rabine ora simpenane sing kan. Iya to neng bang, megane duwe kan diklumpukne, disimpen ben suke. Iya. Disimpen. Mangga pundi, Mbak? Sinten tau? Mbak Retno. Macan Retno. Macane lho. Macan Ludoyo. Macan Ludoyo. Ya wis mesti sangar iki mesti. Pokoke bengi iki ndelok aku mesti pangling, Dil. Lha opo sindene sabes saiki sindengku bokonge gedhi kabeh ha iki. Ora masalah, Mbok anu sinden, Pak Yanto nyawang mesti tepangkling. Lha kok iso? Wong brengose disemiri reng kok. Oh iya. Ngalor ngidul sangune jongkat bolak-balik ngene. Karo tekok piye? Berasku piye? Sinden-sinden iki dadi tekok piye? Aku wis koyo boi burung ngono. Boi bongko saiki kowe. Boi bongko. Monggo, Mbak. Barno, Adron Jumeneng asto bawa pangkur caping gunung menjengkeling karo Mas Yudo karo Mas Percil. Siap, siap, klorien, klorien. Aku sik. Nah, udah ben kowe sik suwi kok aku ngenteni ning jaba nek rong jam keturon. Pancen yo mung sitok kuwi. Nek sitok. Mas Yudo karo Percil mendengar malah kesedihan kelingan sinden gurah aku. Bangge, regane pinten to ngeten iki? Alah, 750. Lah wis saiki lak pokoke gelem 200 ya tak gowo ra gelem ya wis. Cil. Dalem. Sawo barang-barang mundak, Cil. Lho nggih wong Lombok ya regane kok setan kok sakniki. Ngono rumahku lho, Cil. Nggih Lombok larang itu solusine piye ngene iki? Lah alah ya penak lho awakmu pengen pedes gampang no. Piye? Lah alah mangan pengen mangan apa kowe? Ya mangan male sambel sing pedes. Sambel wis ora usah nggih Lombok. Lah nggih apa? Lah nggih aku ning omahku reteko bojoku level-levelan malan wisan. Ora usah nggih Lombok, cukup brambang bawang. Ya ta karo uyah karo micin sithik karo tomat diulek dadi siji. Apa iso pedes? Eh, mangane ning ngarep lawang. Lah terus, umpama awakmu mangan plek, sak emplokan plek, jikone sandal jepit tapuk cangkemmu pok. Wah, sepisan. Pedes apa ora? Pamane muni, urung pedes. Iya gampang neh telep neh sak emplokan plek tapuk ping pindho pok pok cangkemmu. Pedes ya, ya ora pedes ya merotol nang utumu kok. Banyolan Banyuwangi rego rene iki. Kok iso kaya Banyolan Banyuwangi lho. Banyuwangi niku asli. Nek Medion Magetan dhe enak ngono. Dhe enak niku. Enak. Tapu-tapuan dhe enak Medion. Betenan ten. Bersih ae wong Medion niku bersih. Bersih opo? Maka, Cil, jenglengen sik Cil. Saben bengi. Sing mayu lho nyemara. Aku sing jembeng ya tah cilik-cilik ini. Eh, jenggleng. Kok jembeng piye to ya? Iya ta iki. Piye ta Cil? Jenggleng. Ben aku gane lho jembeng-jembengan ngono kuwi. Aku mau muni piye to, Pak? Jembeng kok. Masa? Lah aku slamete dalang tukang ngamati sinden lho. Sinden seneng dijembeng apa lho ngono. Jenggleng. Oh, jenenge jenggleng. Jenggleng lho. Walah, wis diganti to, Mbak? Ora ganti kan biyen ya jenggleng. Jenggleng karo jembeng iki beda. Lah, ngono to. Jenggleng kuwi nganggo mumbul, tapi nek jembeng kuwi beda karo jenggleng. Iya. Mau merga kulina dijembeng. Lah. Dek, atas sana sih, Dek. Di pomo zaman awal sih sik dugal mbiyen to ya ngene wis garuk. Alah, alah wis tentek pomo awak dhewe jek enom lho ya. Lho awak dhewe sik enom kok saiki. Enom piye? Maga. Dek, wis sik, Dek. Atas sana, Dek. Ayo, sapa sing arep? Aku. Gentenan ditoto sing apik. Awakmu sing apa kae? Apa, Mbak? Jembeng, jembeng nak. Karo dipitet lho. Iya. Apane sing dipitet? Kok kapake aku iki? Ora terus mlaku rono terus ndelok ril lho ngarep. Piye takon diapane dijenggleng kok ditakoni. Tak kira jembeng tenan.
Pak bocah iki ya. Lah pripun to, Mbok? Pripun wingi tok era. Apa melek napa pripun? Sesuk jam 09.00 Sesuk jam 09.00 Untung dia awake dagelan pondok ya. Pondok iki. Ayo gendang to, Pak. Mesti koma. Wes mapan? Wes ket mau. Iki kok ngopo, Mas? Tah. Aku kok sedikonone piru to? Lah lakune gak apa-apa kuweri kok. Sapa sing ngeri? Ya mung kidi kok takon. Mengguri kena lho digecek. Lho, ngawur lah sesuk ngene. Kira lek apa kok gumandul. Oh, lah iki lho jare iki lho. Saben bengi nyawa go kurang rasa ya. Sida apa orang yang mau? Oh iya, kurang nenek gitu. Berceli, berceli, kurang awam. Dah lah. Dia rung siap, rung jamu. Tunggu, tunggu, kursanya rung jamu kita Datuk Rono, ikan kecipratan gede. Tolong diwaspat gak, nenek kakang mas mana itu lho. Nah, gila, yudho. Contoh, gila, contoh, contoh. Iya, iya, iya. Yudho, gila, jengkleng gila rapi. Saya, nek kulon ini. Jengkleng percontohan. Ya, iki lho. Tolong. Tolong di mas. Keng, beri kisah kong guri ya, menak, kong ngarep ya penak lah. Aku biasa kok iringan segala banyak, macam ya. Masuk, masuk lah pokok aja kong iringan. Yeay yeay urung lo mas krik urung lo cah menangan ini bebas aja bebas, dengkul mula rapas, ira penak kowe. Ayo suwe-suwe pas, dengkul tenang, tenang kene urung kok orang mungkul barang kermangsa aku oke, kowe aja kesusu kok besar nih lo, no aja kesuk obesang nih, kono ben siap disik bene ini lho, kono siap ya. Untuk mbakmu obah no sidik-sidik seret, seret, seret ngono lho nah, ini mah seret lagi ya an orang diubah-ubah nih ini lho seret-seret, ini weh seret dong dial teko papat tau aja oh iya pak, dalangnya lek pelawaknya nom-nom, sidik nom, gak enak pak napa keras enak pelawaknya topan, bareng lebih enak harus lunggu, harus doprok, Yen memajang hamong nganggo janar kuning janar kuning janar kuning janar kuning enggak Mas, eh, ngapa? Kena apa iki lho. Iso ngono iki lho kena apa? Heh, kena apa? Dah, kena apa? Kowe iki nyapo? Ben koyo wayang wong. Wah, jenggrek ngono leren ukel barang. Ya bene to, Jel wong jene ya. Apa ki meng gawe luwes kok dadi ngono de. Ben luwes dadi. Ya. Ya sampeyan iki ora krasa blas. Akhire sing nyenglak tenan sapa ya iki akhire. Kulo mboten wonten. Kulo. Aja cek awake dagelan pondok. Ya pondok ae. Oh tak taleni bersalin. Kawat wae sampe. Dagelan pondok bersalin. Kembang wae. Mata. Ini mesti deboknya di ngodulanan cah cilik-cilik dioyok ini iya deh Guno asik sik sik gak masuk dek danding tuh kayak malu cek, ye, kena ya, masuk cek. Ya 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 ya, yuda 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 yuda. Nenek nenek, mungkin. Wah, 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 eh, eh, wah, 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 wah
Eh, kuwi dalan kuwi. Kene ngamuk to. Cah menangan aku wis. Wis ngamuk. Wis ngamuk to itu. Modele ngawut cah iki yo. Ngawut iki. Ngawut to. Ya wis pas yo. Aku wis kadung apik kabeh-kabeh tantangi kabeh. Ning masa dalang padha lanang yo arep engkol apa? Ora nang ngono wong yuda iki ya sing ngono kuwi ra. Wis. Ucah koyo koyo nek karo aku. Wis. Wis timbane karo yuda apa? Gelem lanang, gelem wedok, gelem apa mungkin koyo ngono kuwi. Masih DC. Lempol atau kon tiap ora ro. Pacitan. Pacitan. Mandeko mandeko. Napa? Ape tak jenggleng kombrol kok mlewu aku. Berarti iki kaya pitik dik kejak uber-uberan. Kancane nang kesel lo pitik lanang. Genep golek utis. Genep 2 kilo semaput jeng uber. Eh, ngene iki boyoke wis linu kok. Alah, kowe kok sambat nono. Sinden yo. Ya metel kok sambat lho. Wah, wah, wah. Masa sih dia dipetel sampai muruh pijane wong apa aku kuwi kok sambat lu sambat mek tok tok apa ge sambat loro kuwi ora nek apa kena rigre jare sambat iku nglegakne tok nglegakne oh lo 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 la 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 blok jadi jadi ni. Wah lagi. Lo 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 lo. Apa dik? Ngapa? Cikone demit kok India iki mau sing joget iki. Dadi leban iki. Leban. Leban sapa? Leban. Ya mbuh karo aku takonono. Takonono. Aku tak cikone demit kok India lah iki. Tumbi mbuh iki. Ngene lho ngene sale. Takon. Aja ganggu lek dalam ayan to. Mbah. Enek ngapa? Ya, ya to. Enek apa-apa? Iki niki Mbah sinten nggih? Aku genggeke poluan. Lho, kleru lak kunci kok. Dik. Heh, Dik, kleru lak kunci kok. Lah rumah aku ning kono iki sing adoh aja sing cedak-cedak kene iki. Kok teko India mau aku ngene lho sampean. Jebul gak kene. Anu, wangsul nggih. Ora iso. Aja nggodho ndelang Pak Yanto. Aja nggodho ndelang Pak Yanto ben nyambut gawe. Ora aku mbiyen langgananku. Yo. Duwe utang kuwi mbiyen. Utang apa anu? Nek utang napa? Kurang pinten bar dijoli. Kurang 75. Yo alah, alah. Kurang 75. Kuwi tosok ben dicukupi ya mongkon. Lah cukupi piye lah ngeterne? Ngawur ngene iki sing. Nek sesomben apa diteri rono? Sampeyan saiki pindah ndi to?
Oh, pindah ning Lodoyo, Panggan. Oh, sik tetep ning Lodoyo. Iya. Buka dhewe. Bangsul, Nggih. Hmm? Maam, ya. Maam, maam ya. Ma ra doyan aku. Anu, sego. Uyah, uyah. Ma. Kembang, kembang. Aku wis tahu kembang. Kembang. Menyan. Menyan, menyan. Wis ora enak ambune. Rawon. Ma. Lha opo jamu? Lha apa? Njaluk sing dene ndo omah wis munggah. Nyanyi duet karo aku. Ya ampun. Pak anu ya Pak Sardiono. Pak Sardiono. Pak Sardiono kan munggah. Munggah. Heeh. Ujune duet karo sampean. Aku karo Dalang Yanto wis walah. Oh alah. Anjane ya saiki wis tuwek lho. Eh, roh dhewe dilon saiki wis tuwek kaya ngono lho ya. Wong lakune wis saya. Asam urat dhuwur asam urat asam urate. Kekerepen biyen waro ning aku. Ning wayang rene begenggek teko to ya ya. Anjane ya tak tekak. Komplit tok niki tarah rombongan komplit. Ajake cek ngatasi apa piye? Ora. Wis ora wis ra. Kalau tobat kok nduk saiki tobat. Nantang ya. Wangsul nggih, mulai ya. Urung aku, wong sing ndomah urung munggah. Wah, iki dek. Iku Pak Sardiono. Karo dipane. Iki jawane arep njaluk saweran iki canggih. Ketandane saweran iki nggo. Eh, Yanto yo aja omong. Ya ora, aku arep mbok lalah. Aku kok lalahno yo ora nesung piye Pak Sardiono temu. Kok Pak Sardiono. Iki mboten sak baene lho, Pak. Kula nek kok munggane aku kok salah kecu. Aku gak roh lah, aku yo mulake lho. Bapake lho. Eh, engko nek gak munggah yo ben ora apa-apa ben ngene iki anget tekan padha esuk gak apa-apa. Aja dik mesakne dik lha wis lha aku nggo dhuwit lho. Engko anu apa wong dik gatelen ukur-ukur. Gendang to aja omong e. Iya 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 iya. Tok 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 tok. Tuling dak. Peti. Oh, cuma dhuwit ya. Dhuwit iki dhuwit. Alon-alon yo aku yo. Sardiono. Iya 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 iya. Iya iya iya. Aku nulak Jiwa duwe yo ajene yo anu brantune iki akeh tamune wis sok-sok iki enek kesempatan lan ana ora ngene lho iki awakmu yo kudune mikir yo tak enteni Pak Jiwa duwe bablas mengguri yo Dik walah kok malah mbuh sego barang ora usah kate sego sik ngene ya sik hop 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 jane arek munggah tapi karo sing wedok jenenge nek ha nang munggah ngono kok akhire ora wani enek telepon kene kowe kene kowe ora anu kuwi swara ya wis dalang Yanto wis apa-apa aku wis karo kono wis benawer kono dek wis benawer kono dalan baca dalan pas jambule. Ben-ben wong loro kene tek sak dinikane tak lho. Kowe tak waleh to karo aku ya. Ora, ora. Wis ben kene. Ben. Selak indenmu aku ndak iso waleh. Lah iya mulane aku ya pangkah dijak. Pangkah. Heeh. Anu sekengen titik tentu sekengen titik dadi tentu. Apa nek sing di sekeng? Bayakmu gedhen sekengen titik ngono. Oh, ngono. Inu mani. Inu mani. Urung kok. Lho, lho kersane niku ben-ben niku ben dadi ben kersane. Wis sewengi ya ben ngono. Inu mani. Aku ra njingan tenan. Caping gunung Mas Percik. Eh, sambut diaturaken dening Mbak Macan Ludoyo. Mbak Macan Ludoyo. Wah, jan. Nggih, nggih, nggih. Pun diaturaken niku. Niki mbok digilir sing gedhi-gedhi. Lah iya dipilih to. Manut selera iki endi pomane. Iki masuk kabeh iki. Mboten enten sing nolak. Iki cara iwak langsung dipangan ora sasah dadak dibeteti. Ora usah lu. Langsung sik. Mumpung sing yaene garapan mbanyu wangin iki di anu. Oke. Nggih, sinten? Sinten iki? Sing biasane mbanyu wangi sinten? Sinten, monggo. Lho manut, Tru. Kalih jenengan iki Pak Yanto. Ana ya, sampeyan sing kena juket anu lho. Oke, mesti sing pojok. Niki. Tutut, ha. Niki napa niki? Kuwi nomor 3 lho. Monggo, Pak, monggo. Eh, tutut kuwi. Hah? Oh, kita. Sampeyan, sampeyan. Kuwi ngestak weling, pokoke aja sing pojok dhewe aku.
Ini ngono ibu dhewe. Jare larang. Mbok garap model piye ya iso iki. Pokoke wong iki pokoke melek gotok bokong sinden keturutan lho. Masuk kabeh nan iki. Iki wong ora ketongan dokter au. Iya ndok bebek lagi tekian ya. Iya do mau. Mantep tidak. Iya Mbak sinten iki paring asma? Mbak Tutut utawa Mbak Jebrot? Mbak Tutut Sujebrot, Sujebrot. Saking saya ngerti Mbak Adirjo. Nggih, Adirjo. Oh, Adirjo. Adirjo deh. Suarane klerak-klerak. Suarane telas nih. Oh, wis tanggap lali tanggapane. Pengin yen esuk grobyok tikus bareng. Iya, iya. Komplit. Ora lali nyinden. Iso engko rada sore yo golek entung bareng yo enggak masalah. Ora lali nyinden. Lah napa? Gureke manuk ning sawah. Niki nuwun sewu diat ngatur kene lho. Rencanamu kok gawe piye? Lho lah niki lak mbok menawi lak Banyuwangenan menawa mboten grajakan ulan andung-andung utawi gelang alit. Gelang alit. Niki milih antara niku. Apa sambil kemangi? Sing lakoni apa sambil kemangi? Lah nggih, sekawan niki. Niki sekawane niku. Sambil kemangi grajakan Banyuwangi gelang alit ulan andung-andung. Milih atut. Pun sekawan niki jenenge milih pundi? Cabi. Ayo sing ndi? Ya wong e kalem lho, Dik, sing. Gelang alit mah. Gelang alit. Awake kudu iso medoli musuh wong kalem iki piye. Carane. Pelawak ya pelawak kesopanan iki. Nah, kelaku karimah kuwi lho, Dik. Bener, Dik, bener, Dik. Dadi awake dhewe iki tata krama tetep dijogo. Kudu dijogo awake sebagai wong timur, aja nganti kok awake dhewe ngantek. Eh, monggo Pak, niki gelang alit tak menak selindrone, Pak, Dik. Selit itu. Nah, apa tahu kalau dia? Kita coba sebut akrab maksudnya ben akrab. Dek nek ijenan wedi, nek wong telu kendel. Oh, alah ngono ta. Lha sisi mri meteng to lek ngono kaya wong cerdas cermat temane dari regu A, B, C. Niki dadi bawa nggih kersane mbake nggih. Bawa, bawa. Kuwi awakmu ora apa-apa, Dek. Oh, mbiak nang. Oh, mangke mangkon. Mambia, mambia. Kowe paku, aku paku kowe. Ayo. Yo, nang. Mam Allah. Kowe kok. Kowe paku to? Salah siji ae wis. Iya, wis. Salah sitok, salah sitok. Semintek kowe. Membiak mayon paman. Maneman ya Don. Halo. Walah ala ora usah ngono. Senggaane, Dik. Ya senggaan oleh ngono tapi aja ngget-ngeti kancane. Tapi kudu ngene. Eh maneman ya Don. Eh alon-alon biain yo Tik, ngono. Iya ya, Cil. Ora usah mbok jawab. Cukup bae, Don. Membiat mayon eman. Ye. Jengleng garap Banyuwangi. Mari jenglengan pangkur jengleng iki Banyuwangi. Suarane. Suarane Pak Rantik enak-enak yo yo. Sik. Kecel ora? Aku njaluk. Ya. No swan tara. Kena apa tadi? Ya ampun. Apa tadi? Kena apa tadi? Lontoh Banyuwangi. Kulang kondong Benan Sekoro. Dulu ada dulu ada. Alah. Nyenggol e ora. Ece. Apa? Muni apa? Bapak Yudo goblok. Gobloke ben. Mangsam kaya iso-iso ngendang. Bapak Yudo gampang mungkret. Pak Yanto gedhi Bapak Ndek. Pak Yanto gedhi Bapak Ndek. Jam papat kluget kluget. Bisa deh. Bisa deh. Bisa deh. Ketatap cakak mak tok. Cakak mak. Oh,
toke manikan. Bapak potong rambut. Loh, rambut goblok. Rambut. Cabut. Gak omong aku. Rambut. Kok saja muni ini? Ya pada rambut tapi nggone beda nek. Lorlan kedo lala sangker hang keliat liat belam biana belak yang pun pecelai metus ya aneh doke tak ya. Nadamu lho kok yo piye nek aja. Eh, nadane pasno ki. Lah iya tak pasno. Aja. Ampun. Meneng aja to, Dul. Aja. Eh, iki lho. Aja takon seneng. Aja. Ya ampun piye to? Rodok ndek. Oh, kedeken rodok pas rodok dudurne sithik. Aja. Ya mikmu kita ya ngarai iki to nanya apa to kae to muni ngono to ora oleh anger muni ngono mesti muni mesti ngomong ya wis kelan di mane aja nganti muni ya wis kelan di mane aja menang udah Nek kok bingung mah masih dening piring awur. Lah we arek muni kok aja muni. Nek teko jebret kaping lho Mas. Aja ngono lah. Iki tukane jucuk senengane ya ngono-ngono kuwi ya kita. Timbangane kok dimaro tangan aja ngono lah aja. Eh ya ya. Sampun Mbak, sampun Mbak. Sampun, sampun. Makasih ya. Mbak nuwun Pak Jebret. Muni nek lho, aja muni nek. Aman, aman, aman. Aman, aman, aman. Pokoke aja nganti muni. Ya. Apa wani sih? Gak wani aku yang ngene tok. Wani. Jane kudune we wani, mergo mbari kan dudu aku. Mangga lah kalau disambi, mangga. Pancen yahene iki. Pecel. Enak pecel, pecel. Awe tempe enak sambel. Eneng pecel. Tempene pemanas dik. Eneng tempe. Bunder-bunder enak rasane. Kulo kanggo ndok Mas ya. Lah, ono warung opo njaluk ndok kowe rek. Ngawur kuwi. Lah mbok menawa lho nek dikeki yo. Pak, mboten Pak, kulo dalang bentar mangan lho Pak. Alah alah. Sing kakek yo sapa? Yo ngene lho, Dik. Ampun tak menyetrum mboten iki. Heeh. Aku yo kesetrum iki. Nyetrum. Aku kan kowe nembang lagu musik kok. Banyuwangi ini wes ya, dan coro solo ini wes, Banyuwangi wes lagi coro nasional. Ah, ragu polos musik. Polos, polos, dan. Karena nih hari itu ya. Nyapa dah? Masa, lantas dah? Popo, dan gitu lah. Apa tak senang aku dah? Ngomong sih. Aku isah apa isah? Boleh isah. Dangduti lagu ni opo. Kau sedar tak dangduti? Kau yang ngerti-ngerti lagu dangduti opo lagu dek. Oh, asam uratnya kumat. Mbok pi. Aku tak sasa murat kumat kesetromik pelawak iki sais kemlelet kabeh. Wes lek dalang. Ya lho dangdut iki judule opo? Sik to. Saiki lak wong dalang lho, Jo. Mam, mau dalu teng pundi? Mau dalu teng pundi? Salam Rejo pripun, Mbak? Salam Rejo. Pripun, Mbak? Ben bengi tanggapan lho, Jo. Kene iki, Jo, mangsamu. Hah? Tapi wong ndak ndak HP-ne dalang koyo ngene. Bojoku iki, bojoku bel iki. Bojoku bel. Masa to? Halo. Nggih Bu, entese anu nggih. Mawur to. Bu nggih. Oh, napa Pak? Saking pundi napa? FIF. Lho. Masa ta? Masa lah urung bayar iki lho montore. Tapi urung bayar. Hah? Oh iya. Ki anu tre anu bocil. Nggih. Iki apa tembange? Santai. Berat wis saka balapan. Apa tembange lho apa? Tembange lho genahe langsung cek ngono lho. Apa? Salah. Cek. Mas, dalang iki dalang. Kok iso?
perkara ndang jogo-jogo ya 15.000 20.000 karep. Nah, kuwi po 6.000 bareng panggah nyangono. Lah iya, ya wis to, Mbah. Siap-siap. Lagune iki lho opo? Anu, pan beran. Dek, dek dalang, dek, dek. Kualat engko kualat iku. Kualat tenan. Aja kok omong dalang. Kualat engko. Lah ngomongne kurang jangkep. Napa? Dalange asam urate tumat ngono lho. Ora kuwi iku panggah ngono dibuat tenan aku. Gadek, gadek. Opo? Judule opo? Mang Tresno. Mang Tresno lho. Keren iki dhuwit apa? Ijen, ijen. Ola ijen anake berjalan itu nang kene mangan aku wong telu. Lho, nggih, nggih. Lah kula. Lah kula jenenge monggo, Mas. Lah kula, Mas. Mas Amro. Iya, iya, iya. Makah, makah. Napa mle? Kerupuk, kerupuk, Mas. Niki dalange kerupuk. Sareng lho, Pak. Heeh. Sareng nggih. Heeh. Sareng kula nggih. Heeh. Lagune tembang Tresno ngaturi wong balapan short tower. Sing ngaturke Mbak Reni, Mas Yudo karo Pak Dalange iki sing ngireng nggih. Eh, penak melok kene iso mangan bareng. Iya, no. Dek, kurang sitok, Dek. Ngomongno tuan rumah kurang sitok. Kurang sitok. Iya, Mbah. Ngomongno tuan rumah kurang sitok lho, kan. Iki aku se. Dalange engko. Pak. Kurang sitok sing gawe ndok mau. Sambel titik mau nggih. Tembang tresno Mbak Rene Dono. Lala lampune Pak. Lala lampuku patan lala. Patanan lah. Patanan segono dong enak. Awakmu sih so ngerasa aneh kahanan cil ya. Oke, sampun. Wes tak kowe iki arep melu dalang sapa-sapa. Sing penake ngungkuli aku wis ora enak. Nggih. Mangan bar mangan ngerokok. Bebas. Enak karo awak dhewe kan wong seni ta? Nggih. Ngerokok satu bertiga. Oh nggih, mboten napa-napa. Dalang Yanto. Nggih. Cil. Yanto. Nggih nggih, mboten napa-napa. Ngerokok ya? Pernah lagi. Oh iya. Surya nang pernatan. Oke. Awak di luar sini. Enggak nanti rokok. Ya. Tapi nak jawab ni aku tu jawab perni. Oke. Abangane pakai cerit ganti. Aku cerut. Aku cerut tadi. Nak cerut aku. Cerut. Aku cukup cerit ya. Aku cerut. Tadi tak jawab ni. Arkopnya aku tu di terni kancane. Nggih. Itu pernatan tu. Aturan. Harus ditaati. Edw ya. Pada ni Pak Yanto balapan dek. Wong ngapi anu. Enak dalang ngolang mangan ya dia, kiki ya dia, ya. Cerit. Nah, iki lho lho. Yo ya to. Dalang dicak cerit ya gelem ya. Ya to Dik, om jenengan. Golek to, kowe golek orang Tulung Agung Kediri Malang ora enak koyo aku sedek enak. Jenengan niku pun notok-notoke cerut pokoke. Jadi ngene kan kompak lho ngene. Ya lumayan lah sore. Dalam paribasan dino ki enak. Cerit. Aku lho to. Iya iya. Oh sampean apa? Dinikmati. Dagel yo dagel, dalang yo dalang. Dalang yo dalang. Tapi santai iki penting. Nggih, waktu dagel, dagel. Dalang-dalang kok rokok dinikmati. Ngaten iki kan nyantai. Enek nggone dhewe-dhewe. Cerit. Asik. Sampeyan wis kurang critan, Pak ya? Loro. Loro. Kurang critan menjaga persatuan dan kesatuan. Guyut rukun. Bersatu kita teguh bercerai kawin lagi, Dik. Alah. Kita anu luntuh cerut masuk deh sok yai anjane nikmati selawak yang lawak dinikmati mulane anjane bar mangan nak gak ngerokok tangem kok kaya ditapuki tentara lho mulane iki mangan bar mangan iki wajib mesti kudu ngerokok dik nek ora ngerokok kaya ditapuki tentara 20 lah cerut. Sama nak gulis ngomong ae saleh rendang-rendang pokoke. Yes, pokoknya lek dalange Yanto, Yudo karo anu ya cuma lek dalange kalah karo pelawake kayane gitu. Sak kate saya lah sak paket sak paket. Tapi kate saya mu. Sak paket ta wen dhewe iki kacak-kacek. Menang. Oh iya. Crit. Mbak Yanto iso koyo ngono, Pak. Meh lali gak tak crit, Dek. Kesuwen ngatepe. Lah bocah omongan lali ora tak crit. Lawas tapi menang. Lawas tapi menang. Silutan dek iki silutan. Masuk. Awake dhewe iki apa ta sing ora cerut dek. Dadi cerut duwene. Cerut iki lho wis. Duwene silung itu. Ora muni nyonyok irung. Ora muni lho wingi pranatan iso dilanggar. Pranatan to. Ono pranatan supaya ditaati. Aja nganti pranatan kuwi dilanggar dek. Bersatu kita teguh bercerita lagi. Masalahe nek wong bar mangan nek gak ngerokok kaya ditapuki tentara 20. Lah sakmene karean iki. Trot. Trot lho. Alah karepmu. Trot, trot. Trot, trot. Trot karepmu, cerit karepmu. Masuk nelen. Ngene lho. Masuk, Dek. Enak, Dek. Ini ning guri, ini ning guri. Kira-kira dadi nuwun sewu Pak Yanto. Menapa to kok
Panjenengan kula urip wonten alam donya mriku kan kedahipun guyub rukun awet ngeten Pak Yanto. Yeah. Yang urip wonten alam donya menika menapa to sejatosipun sing digoleki apa? Lah iya ta. Sing digoleki lak ya mung guyub rukun tek kancan supaya ne murah kapi anggone bebrayan. Pancen. Dhuwit pira-pira ki lek ora ditanjakne ya akhire ya muspro. Muspro. Mula aku ki lek pitung tak genahke. Lek ndamel percil sementen, lak mboten sementen. Lah nggih, nggih. Mila saking menika leres sanget. Pilih menapa to jasasipun kok kanca menika kan sing digoleki kan guyub rukun ya. Lek kabeh ora tok Mediyuna, Banyuwangi, Blitar kabeh ngono. Sing digoleki namung guyub enak. Napa malih ngeten Pak Yanto. Dadi tiyang kerik. Mbok wale yo, Dik. Layak selamat. Iki yo jek apik lho, Dik iki. Lawas sampe apik to, Mas. Seneng kok iki. Seneng, Dik. Kulo tak nek aku tau ngocak dagelane wis setengah jam rusak biyane wong aku ra iku ciut. Jan, weh Jan, jam berarti iki? Lah terus ya meten terus. Limbuan pokoke limbuan, Mbak. Gah kulo sampe dalan. Dalan. Wis. Limbuan. Anu limbuan sak bareng. Limbuan ora, tabuk lho. Ngawur dalan ditabuk. Ora oleh. Nun sawu kanca-kanca laden iki kan wancinipun pun telas limbuan. Reneni terus nih kula mau damel utang jahe panas malih. Dek. Angel gule. Sadonya yang gue nak, awet deh para ibu. Gusti Allah wis gak nyitak, gak nyitak dalam koyong gini gini gak enak. Aku yang tobat. Apa yang ada gerak dijak makan di duur ya? Ya kayak di sini. Sakit pakai tono. Jadi emu ngelmu mu kawur mu itu karo apa terjadi apa? Gue nak kalah gendongan apa piye ngono? Gue nikmat tono. Mah, mah, mah. Orang ngono kan jauh ke, tong ilmu ne ukele banyak kan jauh ke. Oke banyak lah, mau nyanyi lho bos. Iki bi upomo le, upomo le. Upomo, upomo. Upomo harus gandalang ya. Upomo harus gandalang lo sok mang mang tahun kas lo upomo awak mui banyak uang lurut tambah aku no gerak aku masuk. Masuk, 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 masuk. Masuk tapi yo ketuaan deh. Dah yo melakui. Ini lo cara ni. Kau tu yo nyeret lo. Dah yo pentas neng panggung terus ngerti-ngerti geblak kayak apa aja malah. Lo aku ngene cara ni. Peribahan, peribahan. Kan sing jujung awakmu kok malah aku nang gitar. Nggih, nggih. Kula lan mung kali berjil cekap 6000 7000 butuh. Tapi kali Pak Yanto 9,5 ngene ta? Nggih, nggih. Kan 9,5 ta? 9,5. Niki anu Pak Yanto ning dalem kancane jenengan-jenengan namung 750. Kan akhir kan sing untung mangga awakmu to. Nggih, mboten ngoten lho, anu Pak Yanto. Yo aja 750 to, Dik. Mboten nah. Mulane jenengan anu kali 50 mumun sae jane. Lah. Piye dik ninggal pelek lho Dik 250. Ora angel lho Dok. Ambek sumpah agek pisan iki aku mangan ning dhuwur panggung. Tak akoni nah ngerokok ngombe oleh. Saman kok iso koyo ngono iki piye to, Pak? Iki termasuk dalang apian, Dok. Koyo ngono iki piye? Dalang apian iki. Aku mumun to. Kowe ndak cerite kon. Rakon. Domisiline sampean sak teng pundi ndak cerite kon. Gandeng-gandeng. Domisiline teng pundi? Nggih, domisili saiki to, teng Balapan apa teng pundi kon? Pas di Mbok Cange iki dalang karo pelawak. Nggih. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat kuwi ning Balapan. Nggih. Nah, terus Sabtu Minggu Senin, Senin tenang tulung aku. Lho, kok sakitnya ten? Kok sakit ngeten, Bro? Ya beri beras iki, beri beras. Oh, ya wis tak mengene mulo. Saiki dadi juragan beras. Ngono, sakniki beras pinten, Pak? Sing biasa 98. Iya toh. Apa? Sing lah di AA wis. Koi 51. Koi 51. Sing 5 kiloan. Oh, koi. Lek gula iki lek pomong di mungkin aku yo sak 11.8 lek kowe tuku ning jowo yo 12.3. Oh, apal men to, Dik? Apal lho. Ketoke makelar to, Dik? Ora makelar. Buruhe bojone. Oh, alah mung buruh to tiba. Buruh. Hey. Layan toko Klak sinden. Sinden ya. Sinden. Gila, gila. Ukuran sinden. Anu, dadi ora padha. Nggih, lek sing standar tapi lor dhewe kae lor dhewe kae. Eh, lor dhewe kae rada murah. Pinten, pinten. Ya sekitar lek lor dhewe kae ya biro mangkat kae. Oh, ya. Okay. Ning lek ora gawe bir sing nomor loro kok kidul iki ora gawe bir ya kuwi. Nggih. 300 masuk. Tapi ora gawe bir. Nggih, nggih, ora gawe bir. Nomor loro lho. Nggih, nggih nomor kalih. Terus mriki. Nomor 3. 3 niki tiba anu niki. Kuwi rada murah sithik kuwi. Pinten? 120 tapi sak bire wisan kuwi. Sak bire. Terus rene, rene. Nggih, nggih. Tak aku beda aku lah mosok ya ora didol. Mosok ora didol. Mbak didol. Didol wis gelem ora 75. Ngene lho. Genteni. Lek didol ora lek wis nyilih ra apa-apa. Lah.
Luwung disileh dik kira-kira 10 tahun. Loh, mulih ya bosok no dik. Panganan apa nembang Bos? Nembang. Oh, dalang sih aku. Wah. Angel to iki omongan kare iki. Dalang dilun kok bar ngono metu nah awakmu. Iya, santai ini kono paling aku neng kene kono kamu neng kono mangane. Boten. Sumpah nenggani ta mriki lho kula. Pak niki mengke pelawak jeneng kaos rokok nggih Pak timbang aku sik dirasani. Boten. Anu kula mriki nenggani jenengan anak. Nggih. Nggih. Perang lho mengke. Perang lho. Niki mangke perange napa kalian napa? Sinten kali sinten? Perange rencanane. Sinti sama dudone aku ben gak kaget. Gak kocor bomo. Bomo ne Budi. Bumane Budi. Ah, iki penumpunge jotos sama sik iki, penumpunge. Oh, ne buri. Bomo kali gak kocor. Sampean menangno cakil lho. Lho, lu cakil gak melok. Ben pokoke aku senenganku capit cakil lok. Kok rumah saku. Berarti niku mangke perah kalih niku. Heeh. Kulo tegani teng wingi nggih. Tenan. Nggih, saya. Benar dulu ya. Nggih. Moga-moga. Oh, enak rem dodol melok. Lah iya. So ben dicak bucal. Sinopal Gunawrasa karing toya.